Yes. Pak Inggi, mari nyanyi ya. Oke.
bersama Kusumana Dajo. Satria Kung Bimantara Kadya. Munggahing sekar wonten ing sasana arya. Sirawa sundha wonten ing aganing Kusumanada. Wong ayu. Tak suwun karo sliramu. Senajan to kaya ngene pagnunku, aku yo ijo tresna karo sliramu. Lah ngono ku bingung to? Bingung to? Apa iku? Hah? Apa iku, Bu? Senajan to gedhe pagelunganmu, Terus aku yo kentil di mburinya. ini ya, gini ya. Oh, ngene iki jane kowe iki arepe tak dadekne patung. Arepe tak dadekne patung. Terus Gantine ora nyanyi ngono. ora. Ora. Nek kowe ora nyanyi kono lamen-lamen ning mburi enek bawange Pak Carik dilameni ning mburi. Bersih-bersih. Bersih. Korah-korah. Malu grupe pelakor ning mburi. Pelakor. Pelaku korah-korah. Oh, Nah, iki kepanjangan iki. Pelaku. Aku tak kora-kora. Jarene nek mburi. Apa kurang personile ngono? Madepe rono. Alah, kopi kari setengah yang gara nyuwing. Mas Andri, iki patung di situ. Wah, sik jo. Woi, iki lho rek. Pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasemaran waspada lo perjuritmu kalah perang mula kuwi ati wani topoyo Sapa? Prabu Gumala nyapa ayo? Kanggo sedo. Enek endi? Labu ing wana segara. Tobat kowe wani to keparat ora ngerti yen Bandung lah nangis jagat putra ratu penging Prabu Damar Moyo aku duwe aji Bandung Bondowoso Roro Jonggrang Manungsa sun kudus garwa apa-apa iya Jonggrang pamundutku tak turuti wah iki lho rek wah sing yo Kusumanada
sing mbok nune ayo. Tobat kowe wani ta wong nekat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengen Prabu Damarmaya aku duwe aji Bandung Bondowoso Roro jenggrang madu tosun kudut germo iya apa-apa Candi Sewu Sumi kutut hati iya jenggrang pamedutmu tak turuti Grang, iki ngene yang grang. Iki grang iki. wis dadi patung Ngene iki nesu. yo weh aku tak korek-korek Aja ngono grang. Grang. Aja ngono grang. Anak ibune. Grang apa? Unyu-unyu Anak ibune Ranggi aja ngono grang. Cinta. Au, dia. Diimbui, jane bajing mencolot melecet. Yang ada sepoti bajing loncat, ternyata dia bisa meloncat-loncat. oh iya no harus Wah, sendal, sendal. Nah, juga apabila Anda ingin merasakan nikmatnya asamnya buah-buahan, Anda bisa meluncur ke sebelah baratnya Balai Desa, ada Mas Hermanto, sang buah segar. Buah segar sebelah sampean gitu. lah bapakku apa? Nah, Sampean lah bapakku. Nah terus piye nek aku tadi Jadi bapakmu? tumbasne no. Nah tak tumbasne. Piye? Kowe kok ya jan ngerti-ngerti ae. Heeh. Nggih. Mumpung harga kol gepeng sekarang lagi melonjak. Napa niku? Hah? Kol gepeng ini gubis lho. Oh, kol gepeng to ya. Bahasa baru jane. Ya, Nggih, diaturaken sugeng sonten mawon sedayanipun, Bapak Ibu, adik, nenek, kakek tanpa terkecuali. tanpa terkecuali. Nggih. Tapi pengen ngersake napa nok? Sing penting nyemok-nyemok wae. Ya, biasanya seneng wong Malang sing nyemok-nyemok. Ya, Nggih. karaktere nuruti tuan rumah ya no. Nggih, no. Pakaiannya harus sopan makanya. Sopan kayak wong iki jane kalem tur Kalem. bagus. Napa meleh Pak Sugi ya gue kayak jan gayeng lenggae. Ningali siliramu iki ya jari sopan kok. Sopan. Bukaannya angel kok. Angel. Angel. Ayo nak, monggo. Kusumanada. Lagune wong Malang.
serangan Kusumanada sampun. Satu ini si Centil Mungil dari Kota Malang, ada Nanda Larasati bersama Kusumanada. Ye ye. Oh ah ah. Ah. Iki ngono pancene Larasati. Iki Nanda asline Larasati. Iki waras apa ora iki? Wis entek. Piye ta Ora, wis entek. Lho mampirne jenengmu iki lho ning kene, duk ning kono. Endi to? Jenengmu lho ning kene. Piye Mak Yon? Ora. Aku nek marai kena siji iki jan. Wah, aku jan diguarap kali. Kecil-kecil kok cabai rawit. Cabai gendot. Oh, tapi tidak masalah meskipun jam terbang jenengan itu padat, tapi kali ini bisa memenuhi undangan tuan rumah ya. Alah apa ya toh? Kemarin ke Kalimantan, terus ke mana? Kalipare. Kalipare lah ke Bali, tapi bukan Bali, tapi Bali Dono Tosari. Iya, Nah, dan juga alhamdulillahnya besok lusa akan memenuhi undangannya ke Arab Saudi. Apakah iya? Tapi akan menjalani hukuman panjung. Edan kowe. Edan. Ayo no. Ora kon apa nyelok kentang ora, kon nyanyi. Ya undang. Diaturne sik no, tamune disambut. Sugeng sonten. Sambut piye? Sugeng sonten apa ngono. Apa to? Aja ngono iki ndredeg iki malah. Diaturaken wilujeng sonten kagem bapak-bapak, Nah. ibu-ibu, adik-adik sedayanipun mawon. Heeh. Acaranipun apa Pak Yon? Ya ngelongi barang sing luweh. Apa nih sing luwih? Lah, Adek Vino kan luweh. Oh, apa Bentuknya nih? masih belum sempurna sehingga disempurnakan menjadi bentuk yang sangat-sangat sempurna. Delok oleh ta? Hah? Delok. Delok-delok lambe mubadil. Mubatir. Heeh. Ora didelok ki eman, didelok ki yo Sawana. sawanen. Wis, ndang. Bareng-bareng Kusumanada. Oh, iki lho, Pak. Radio Production. Nanda Larasati Jo. Walah. Mas Reno, donate bolong-bolong. Nyuwun sibuk Mas kula badhe nderek pirsa. Nopo leres iki dalembe Mas Joko. Piantune alintas kumis tipis lenjer kuning. Ilem lan kantor Raden
oleh bonus sepeda revo. Temenan. Temenan 40 juta oleh bonus sepeda revo. Sepeda diundi Sepeda ini buri. Sepeda diundi nek ini biasae. Nora. Sepeda Erika. Sepeda mulai. Ayo, Mas, digarap nih Kusumanada. Rock dangdut campur sari. Gilo rek.
sedang syuting dengan Sinta Aulia. Sinta Aulia Kusuma ada. Wis ta? Hah? Wah, kok malah deret-deret perasaan aku Perasaanku pendekar. sampean kalah apa iku mau? Ora, Oh, ora, kualan. Lah kualan lu bodi wis ke salah 105 Wis melebihi beban. melebihi beban. Heeh. Apa maneh ning ngisor. Jeret. Aduh, wis Aduh. tenan. Mantap, Peyok tenan. mantap, peyok. Ah ya ngono ta. Peyok, ayo lagunya. Peyok. Aku Ono, peyok, aku peyok. Ah, pokoknya peyok. Heeh. Ayo lagumu Wis ta? tenan. Wis aku. Wis. Jan. Oh ya wis aku Anjir. mari ya. Oh ya. Ora masuk ke sing wis sih. Oh, Sing tak wis ki pikir kene. wis. Nah. Ah. Ngapunten nggih Bapak Ibu niki Ece. wonge rada-rada. Rata-rata sutris. Nah, sutris. Sutris. Napa? Ajane sutris ora nang kene Nah, kaya ning dielokno. ndi? Sinoman ning mburi. Oh iya. Nah, nek diucapne Sugeng rawuh ki panggah ora jumbuh. Ngapunten nggih Mas Sugeng. Nggih. Nah, Mas Sugeng ning mburi. Liyane sugeng ya dikatutno. Aduh, jan. Heeh. Jan apal. Sinoman Kadisari nyetak Wanatara ngadas. Lha iki wonge apal Oh, kabeh. apal. Sing gedhe, sing cilik, sing dawa, sing cendhek ya iki sing apal. Sing kayak mendal. Ayo lagumu. Seserangan Kusuma. Nada. Tak nyangka bulet
Sunan kana. Oh, Are hebat. beres, beres. Beres. Oh, beres. Asli reng Madura kana. Senes. Hah? Senes-senes lambemu jeplak. Ampun mon kastamon ta injet. Mon kebelet ngedi ladina. Apa ta ya? Hah? Senes sih neng kene apa? Senes. Senes. Bukan ta? Wulan dari bersama Kusumana Dajo. Satria Kong Bimantara Kadya. Munggah ing sekar wonten ing sasana arga. Sirawa sundha wonten ing aganing Kusumanada. Wong ayu. Tak suwun karo sliramu. Senajan to kaya ngene pagnunku, aku yo isih tresna karo sliramu. Lah ngono ku bingung to? Bingung to? Apa iku? Hah? Apa iku, Bu? Senajan to gedhe pagelunganmu, Terus aku yo kentil di mburinya. ini ya, gini ya. Oh, ngene iki jane kowe iki arepe tak dadekne patung. Arepe tak dadekne patung. Terus Gantine ora nyanyi ngono. ora. Ora. Nek kowe ora nyanyi kono lamen-lamen ning mburi enek bawange Pak Carik dilameni ning mburi. Bersih-bersih. Bersih. Korah-korah. Malu grupe pelakor ning mburi. Pelakor. Pelaku korah-korah. Oh, Nah, iki kepanjangan iki. Pelaku. Aku tak kora-kora. Jadi nek mburi. Apa kurang personile ngono? Madepe rono. Alah, kopi kari setengah yang garai nyuwing. Mas Andri, iki patung siji. Wah, sik jauh. Woi, iki lho rek. Panten ayu tenan orang bokal yen aku ngendang kasemaran waspada lo perjuritmu kalah perang mula kuwi hati-hati topoyo Sapa? Prabu Kumala nyapa ayo? Kanggo sedo. Enek endi? Labuhe Wonosekara. Tobat kowe wani ketok keparat ora ngerti yen Bandung lah nangis jagat putra ratu penging Prabu Damar Moyo aku duwe aji Bandung Bondowoso Roro jenggrang manut sun kudus garwa apa-apa
joget kowe wani to wong nekat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengen Prabu Damarmaya aku duwe aji Bandung Bondowoso Roro Jonggrang Manutosun Kudus Garwo Joko Pasir aku berbeda-beda. iya apa-apa Candi Sewu Soni kudu dadi. iya Jonggrang pamedetku tak turuti Grang, iki ngene yang Grang. Iki Grang iki. Wis dadi patung. Yang ngene iki nesu. Yo wes, aku tak korek-korek. Aja ngono Grang. Grang. Aja ngono Grang. Grang. Anak ibune. Grang apa? Eh. Unyu-unyu. Anak ibune Ranggi aja ngono Grang. Siang
Ah, wah, asik ya. Ayo dong. Ayo ya. Iki loh. Semanada. Aduh, metes. Salah sih. Betul dong. Tinggal Tresno.